Pokoknya nek mboten kalih jenengan iki kula nangis. Oh. Oh iya ben nangis. Ya Wahyu mangga kembali. Jenengan kok jadi kula. Berapun sabar yen nggih. Ayo tindak Mbak Ai badhe tindak endi kadingaren tindak wae ora numpak taksi Asik. dhewean apa ora wedi Kula teng mriki lho, Mbah. timbang nganggur kula gelem ngancani Agar rasa apa alias kabeh kata roda kabotan yen aburun enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula opahi wong legan golek momongan niki bojo Mbak Yunopo badhe pindahan ampun aku apa sampean ampun kuciwa aku rondo anyaran ditinggal lumah awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggoku rapate penting Neng Semarang apa tuku gelang apa anting-anting Jasuma yo ben rondo dijalin kembali goyang bali masih bersama Wahyu Manggala. asik wah disik monggo Pak Surat ora duwe sangu Pak sangune sik iya ya kerasa mas alias tetetan kata roda kabotan yen apun enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula opahi Wong legan golek momongan niki bojo Mbak Yunopo badhe pindahan ampun aku apa sampean ampun aku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lumrah awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggoku ora patek penting Neng Semarang tuku gelang apa anting-anting aja semalang ya ben rondo dijamin kembali matur nuwun durung lanang iji-iji ya
tak surat nggih suwantene jos kanjos kotos-kotos. Nggih mangkin dalu malih siap.